Ana usah temene Kanjeng Nabi kula ngendika sapa Kanjeng Nabi. Manutae sapane akhodae ku ngalap man mimma ilmatori sanga banyu udan waqara alan macak noman alahi ing atase ma ilmator al-Fatihah ing Fatihah. Sambi nama roping pitung pula ambalan wa ayatul Quran ayat kursi sambi nama roping pitung pula ambalan. Wa surat al-ikhlas surat ikhlas sambi nama roping pitung pula ambalan. Wal mu'awidat dan surat falak nas sambi nama roping pitung pula ambalan. Wa syaribalan ngumbiman mindu songoma alariki sak durungi ngumbi opo-opo waktu isuk namanya alarik. Sampai atawar yamin dalam zaman pitung dino mutawaliyatin kang nuli-nuli. Fallahu ta'i Allahiku. Yadfak bakal marasaken sopuk Allah noya. Andu songkoman. Kulada ini skabing penyakit fi jasad yang dalam jasad iman. Wayukhrit langetokno Allah kula dari sekabeng penyakit asoba kangena idahu ingman min lahmihi songko daging iman wa damilan darah iman wa urukilan otot iman wa jami'a doa sekabeng anggotane iman. Wis dirungokno Kanjeng Nabi sing ngendika lho. Kanjeng Nabi ngendika sopone wong sing geleng ngemek banyu udan. Banyu udan sapiro terserah. Terus banyu udan mau diwacakno Fatihah ping pitung puluh. Diwacakno ayat kursi ping pitung puluh. Diwacakno surat ikhlas ping pitung puluh. Kul a'udhu birabil falak ping pitung puluh. Kul a'udhu binas ping pitung puluh. Wes disebulno kabeh, waktunya puluh tarik nafas di sini panjang disebulno. Banyu mau disimpen diombe kanggo pitung dino. Ngombene waktu isuk sak durunge ngombe apa-apa. Tangi turu diombe dhisik. Sesuk maneh dadi sekali gawe kanggo pitung dino. Lan nuli-nuli gawene sepisan ae. Bagaimana dawuhe Kanjeng Nabi sak anane penyakit sing ana awake bakal diparingi Gusti Allah waras sedoyo. Penyakit nok darahe, penyakit nok daginge, penyakit nok otote, pokok penyakit sing nemplek nok awake bakal diparingi waras lantaran donga iki. Lho gawe ayo udan ngadang teh banyu udan lho iki. Muga Kanjeng Nabi ngendika banyu udan ya nadah. Ngenteni udan nek wis ketiga ya ngenteni bisa rendeng maneh. Nah diwaca dhewe mosok gak iso maca dhewe kok. Senajan durung lara iki jagani kanggo sapa ngerti nek sampean kena lara apa ta apa. Sing penyakit sing aneh-aneh khususnya penyakit mah sing gak waras-waras. Gak mateni penyakit mah tapi gak waras-waras sampai tuwek. Penyakit mah lak ngono plungkar-plungker sampai tua. Gara-gara kena penyakit mah. Penyakit liver, penyakit kanker sing gak ana obate, cukup gawe dhewe. Dungane gampang. Wadakaron rano so Ba'dul Arifin setengah wong makrifat kabeh. Ana akhir suratul hasr tane pungkasane surat hasr iku sifaun kena kanggo obat mingkul didain sangka kabeh penyakit ilasam jopo penyakit mati wa wa taisam kal mautu mati kejobo Fatihah ayat kursi ulhu falak nas ono maneh sing mandi kanggo nyuwuk penyakit pokoke saanane penyakit opo ae. Gak ana angele kejaba penyakit mati khususnya racun-racun pungkasane surat hasr. Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalil la ra'aitau khasyi'am mutasaddi'am min khasyatillah sampai patang ayat. Iku temenan niku aja nganti gak apal, wajib apal sampean gak usah sunat iku. Wale iku tolake segala macam gak karuan niku. Patang ayat pungkasane surat hasr.
Lah iku supaya iso mandi sama lakoni. Carane nglakonane 40 dina sampean waca. Ben mari sembahyang ping 313. Wah, klenger Pak sampean cacak kan. Mene mari maca sampean ndelok ulos sing mandi, cokor nawak sampean sik krasa apa gak nek krasa berarti durung mandi. Uji cobae. Gak mangsa upas, gak mangsa apa biasa sak anak-anake. Katut keturunan. Bahkan uji cobae min plus e iki lho. Listrik cekel sik nyaut apa gak nek nyaut berarti durung mandi, gak apa-apa nek awake. Iki uji coba langsung iki. Bukan dolanan, tapi lumayan iki. Maca ping 313 iku klenger lho, patang ayat iki. Sedek lumayan. Lah suwene 40 dina ya kudu silono ngene. Endi guna glok kono. Cek gak ono sing ganggu. Iku pirang-pirang biyen kene termasuk diperintahno cah kene tak perintahno iso biyen iso temenan, gak mangsa apa-apa. Nah, cukup pungkasane surat Hasyr iku diwaca suwene 40 dina ben mari salat ping 313. Patang mari ku ah nek nyuwuk mandi setengah mati, brus langsung waras ya. Ya iki wis diuji coba bolak-balik. Pokoke paling mandi dalam Al-Qur'an untuk nyuwuk patang ayat pungkasane surat Hasyr. Lau anzalna hadzal Qur'an sampai tutup. Mesti ditani lah pondok-pondok nganggur, mana wedok-wedok itu timbang turu-turu. Aduh ki maca ngene iki. Soale Qur'an, nek Qur'an iku gak ana salahe timbang maca sunnah kaji kekan bungkah pucuke. Aduh Qur'an sing diwaca, wis jelas Qur'an iku mesti beneri. Wes dipraktekno engko alon-alon, gak iso ya pokok apal dhisik lah, ngapal bi durung ngrasakno katik maca. Waraitu ba'dul arifin lan ningali ingsun setengah wong makrifat yarqa nyuwuk so ba'dul arifin biya kelawan akhir suratil hasr. Kula dadi sekabeng penyakit bahkan ana dukun kondang biyen sakane penyakit disuwuk nganggo lau anzalna pungkasane surat hasr patang ayat. Oh, malah terkenal di mana-mana. Faman hasala lahu ayyamaradin faman utai sapane wong hasola iku hasil lau kedua man ayu marad apun dindin yang penyakit tuk tambulahul fatihah din tulis krono manopo fatihah wa arba ayatin patang ayat min suratil hasr songo surat hasr fi akhiriha wa arba ayat min suratil hasr fi akhiriha dalam pungkasane fatihah mau wa yawta arba ayat ini kulau anzalna ila akhiru sampai pungkasan surat wal ikhlas lan surat ikhlas salasan ping telu wal mu'awidaten kadhalika salasan wayate kabeh mau iku ar-ruqyatu suwuk sing paling mandi utawa wahi-wahiyae medine wahadis wahadi ruqyah ana wae gak wahia wahadi ruqyah lan ikilah suwuk gak wahia gak penak wes nek kepengin nyuwuk sing paling mandi iki masih gak ditulis ya kenek Fatihah patang ayat sepungkasane surat Hasyr lau anzalna sak teruse kulu ping telu falak ping telu nas ping telu gak ana tandingane iku suwuk paling mandi nok donya nek iso mari maca kabeh mau terus tambah ana suwuk iki wa ya Allahumma rabban nas ya Allah pangerane menungso azhibil bas mugi nyirnakno jenengan ing penyakit Gusti penyakit tiang di saman sirna no Gusti. Iku nek kapan ditulis, nek kapan gak ditulis eje. Isfi mugi marasakan jenah hamili kitab wong kanggo kitabku nek kapan ditulis. Nek kan disebulno yo isfi sapa kono iku. Hadal marit disusun dhewe iki saman parang paring waras Gusti.
yang loro niki fa'an tau tenjeneng kok asyafi dat kang paring waras. Wa'afi mugi paring waras jenengan hi ing hadas syafi antau tenjeneng al-mu'afi kang paring waras. Sampen paringi waras Gusti telari sing loro niki jenengan sing saged paring waras ten sedoyo macem loro. Fa'inna usak temening kelakuan iku la syifa ora ana obat illa syifa uka kejaba obat jenengan. Mboten enten obat sing mandi ngungkuli obat saking panjenengan. Ya Allah, syifaan obat layu ghadiru kang ora ninggal apa syifa sakoman ing loro wala alaman tegesi loro. Obat sing wis iso nyirnakno sekabehing macam penyakit. Bihaulika wa kuwatika. Ya Latif, ya Khabir, innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wasallam. Wis iki dungane nek sampean mari maca-maca cek disebolo maupun ditulis didungani donga iki ndongakno supaya wong sing lara iku waras. Allahumma shfi, Allahumma rabban nas adhibil basa biturute iku. Iki nek kanggone gawe sikepe wong ya ditulis boleh. Tapi nek ditulis nek kata-katane mau hamili kitabi wong sing nggawa tulisan kula niki jaman paringi sak karepe lah ditata dhewe wa yu'allaku ala aymarati lan den tempelaken apa zalik ing atasin dindine penyakit fil batalin dalam awak nek ditulis ya kok nggawa kok kadang donga iku ana sing diwaca diombekno diwaca dibobokno lan ana uga donga sing diwaca dislempetno nek nggone udhet-udhete ta sabuk-sabuke iku. Sing penting njaluke kabaring Gusti Allah, janjine Gusti Allah ya bro moga bakal waras sapa maritmu bi inilah klan idining Allah taala. Dah dintani wong iki wasbillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.